Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, saya lagi teko meneh anget-anget gak gorengan pia-pia iki jenenge Grand New Avanza terbaru lampu sipit Matic 2024 platnya K, tangan pertama dari baru. Warnanya favorit ya, Kak. Putih skincarean Kamotesa RT. Ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Avanza Barong Avanza G facelift 2024 Matic putih skincarean. Dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya ya kayak apa. Loh, mewah banget loh. Kandani terbaru lekuk-lekuke ya. Kuncinya kiles ya. Iki kuncinya kiles. Ha, iki tombol setir ya, apike ngene, jeruk purut. TV kilometer baru 19.000. Monggo, Matic lo ya, jarang ada. Putih skincarean, joke melok putih lo. Ini penampakan tengah ya. Oh, wakiye ngono untirane buah bingung Mbak Nunung. Piye iki kok ya ana AC-ne kok ana untir-untir iki piye? Terbaru ya, ayo monggo. Mewah, longgar. Ayo Mas. Avanza G 2024. Avanza facelift ya, terbaru. Bokongnya luwih semok 15. Ayo Mak, jarang ono Matic daripada tuku baru. Tuku nek Mbak Nunung so jagong so review ngombe kopi bareng-bareng. Kita buka dalamnya. Oh, wis ono kamera belakangnya ya Mak ya, asli bawaan dari pabrik. Oh. Ini penampakan belakangnya longgar banget. Oh, sing terbaru Mak tak dudoi saiki lho Mak. Oh, ana gondok, ana gon buah, ana gon beras. Joke yo mewah banget, kandel Mak. Monggo lo. Sing kepengin pumpung lagi teko. Jarang sing ngembari iki. Avanza facelift tipe G 15 manual 15 Matic 2024. Ayo. TKI ndang reneo. Mobile apik. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Innova G solar manual 2019. Warnanya silver, platnya H, jarang ada ya. Buandang nek masalah tumpahan paling penak kaya kapal pesiar ya gede. Mantul-mantul dijamin. Istimewa tumpahane ya, sapa sing ora ngerti Innova. Wis makno ora ono sing ngalahno. Solar paling wirid. Nah, ini dijual khusus kredit 310 juta, kalau cash 320 juta nego di tempat. Konco-konco sing pengen teko-tekon bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Kita sepil dalamnya, monggo. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya. Wapike ngene. Joke wis coveran. TV-ne wae je bungkusan, setire je jeruk purut. Ayo monggo kanca-kanca Innova G manual 2019. Sing golek sapa wingi monggo ndang teko ning showroom Sacet Celak Payo. Iki mobile apik. Wis istimewa. Ini penampakan dari tengah. Longgar banget. Ya. Tumpakane yo enak. Joke ngeri. Grudil-grudil ini. Wasene yo dingin. Wes kari ngagem. Ayo Mas-mas, Mbak-mbak, Pak Guru ayo, Bu Nyai, Pak Yai ayo. Senengane iki biasanya Innova. Oh ya. Di penampakan dari belakang ada kamera belakangnya. Innova Solar G manual 2019 dijual khusus kredit 310 juta. Kalau cash 320 juta nego di tempat.
Monggo Mas ayo dilarisi. TKI tagare dhewe ayo kanca-kancane pokoke kabeh. Padha ra pengen ngene iki. Mobile apik, wis istimewa. Nah. Ayo. Bisa tukar tambah. Monggo sing pengen tukar tambah teko Moro Showroom. Ning kene buka dari 8 sampai jam 5. Nek ketoke kangelan, so telepon WA Mbak Nunung. Ngono ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget kok gorengan pia-pia. Expander Spot Matic 2021. Platnya K, tangan pertama, warnanya putih skincarean kamote RT. Sopo sing ra ngerti tupane Expander? Wangger dina payu ayo monggo ya kanca-kanca. Iki pumpung lagi teko lho. Satset kuncine kiles pakai tombol, spione bisa nutup sendiri, warna favorit. Lampune iki lho ganteng ya, kristal. Nah, bedanya 2021 ngono grille. Terus pelek risinge satu warna, hitam gentileng. Ayo kanca-kanca, dak satset moro rene. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya langsung WA 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya, monggo. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya, mewah banget, udah TV. Cover joknya mewah, wandel, setire ya, jeruk purut, terus ana tombole, wasene dingin, bagasi. Engko tak sepil longgar banget pokoknya. Wasene super dingin. Penampakan dari tengah. Ini tengah. Ya. Ketok ra. Apik mobile. Ora pengen ngene iki. Ayo TKI sing ning luar negeri, tanggane dhewe, luar Jawa. Monggo teko ning showroom Pahala, banyak pilihan, platnya lokal, warna favorit. Platnya ke bulan 12. Ya ya. Spot. Kunci kiles. Wes ana apa iki jenenge? Apa iki ya? Kamera belakang. Asli bawaan dari pabrik. Oh, lho walah. Ana sone gweni. Kena gue halo-halo. Siap tahun barunan. Wirite pol mudik bareng Expander. Hehehe. Ketindean ya, iki ana gondok, ana jeruk, nggon beras. Monggo Mak dilarisi. Iki nek mobil mewah ya Mak. Balane dongkrak sak pragine. Oh, ana nggone dhewe dadi ra mikir glodakan. Ini namanya Expander Spot Matic 2021. Dijual khusus kredit 230 juta, kalau cash 235 juta, nego di tempat. Monggo dilarisi bolo. Tak kecewa, mobilnya apik, tumpakane penak, nek ora apik aja dibayar. Iki nek Mbak Nunung mesti ngono. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Plat K, tangan pertama, kuncine wis pakai tombol, spion bisa nutup sendiri. KM 60.000. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung anget-anget ketekan Avanza Barong Veloz manual 2016. Warnanya putih skincarean, plat K. Kamote RT, jarang ada yo. Kanca-kanca sing butuh yo ndak satset. Selak payu. Sing kepengin tekon-tekon bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Mobile apik, istimewa, plate favorit. Plate kok favorit. Warna favorit plate K. Nah, apa iki jere nek gore kene iki buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nggone Mbak Nunung iki Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alinayah Putri. Monggo yuk ndang satset. Avanza Veloz 13 2016 manual dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta, nego di tempat. Barang langka, jarang ada ya. 2016 sudah ada keluar, apalagi Veloz. Monggo sing kepengin, monggo mriki. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga.
Monggo, sing kepengin tukar tambah mae. Iki iso, bangku loro ijol telu, ijol telu ya iso. Ayo, ndang mara nek gone Mbak Nunung. Iki mobile. Wah, apik. Kita sepil dalamnya ya. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Mobilnya apik, istimewa. Monggo. Iya. Lagi teko bar cucian bener iki. Kilometer baru 80.000 ya, setire jeruk purut. Joke rupane ireng, wong Veloz ku joke ireng. Monggo. Mobile apik, istimewa. Penampakan dari bagian tengah ya iki. AC-ne double, dingin, tumpakane luwih mantep. Monggo mae, isine pertalit. Yuk, jarang ada ini. Veloz 13 manual 2016. Penampakan dari belakangnya ya, Veloz. Bulannya masih panjang, bulan 8. Ayo kocok-kocok, TKI. Mbah bae sing pengen nyenengno putune, monggo wingi Mbak Nunung ditukoni. Mbah nyenengno putu. Ndi kabare meneh? Monggo luar Jawa, ayo. Oh, iki penampakan dari belakangnya ya. Lagi teko cucian iki mau, jadi urung sempet. Ayo. Jono jaringe lho. Dienggo ada buah, nggo ada sayur. Ora mencolot-mencolot. Ya, luas. Istimewa. Avanza Barong Veloz manual 2016 platnya K. Monggo. Iso TT ya iso. Nek TT iku kudune mara langsung ning showroom. Dadi padha ndeloki mobil. Mobil padha taun iku biasane beda. Dadi nek iso mrene ya Mak. Iso jagong, iso ngombe kopi, guyonan karo Mbak Nunung. Iki penampakan dari depannya ya ganteng grille. Jenenge Veloz ku grille krawang-krawang. Oh ya, gede. Toyota terkenal mobil juta umat limited edition. Ayo sing kepengen langsung teko ning gone showroom apa WA Mbak Nunung. Monggo mawon. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung esuk-esuk mau sepil expander sing lagi teko. Dek ya, warnane putih skincarean, plate K, kamote SRT, tumpakane paling penak. Mentul-mentul sobekere empuk. Ije wis variasinan, lampune wis bilet. Senengane cah nom-nom, ayo monggo iki gak usah variasi, wis tinggal pakai. Monggo. Iki dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar atau pengen tukar tambah, langsung iso teko ning showroom. Nek pengen tanya-tanya langsung WA ya 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung iki berada di Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linaya Putri. Bener gone iki clempit. Jalane cilik tapi nyata, mobilnya akeh. Banyak pilihan, plate K leader penjualan. Iki lho ya mobile gantenge ngene. Monggo Mas-mas. Ya. Wes nek tumpakan aja takok, paling penak. Tangan pertama dari baru. Warnanya juga favorit. Kita sepil dalamnya. Mobilnya kaya anyar. Manual. Setire jeruk purut ngene ya. Joke ruwesike ngene krem. Monggo. Dilarisi yuk. Expander Exit manual 2018. Istimewa. Wasene double. Dingin. Longgar, joke kuandele ngene, ya. Super pokoknya. Harganya juga ramah di kantong, pajaknya murah, bensinnya ya wirit. Ya, ini penampakan dari belakang. Expander exit manual. Lah kok lampunya kelip-kelip dhewe iki mau piye ta ya? Wis ana otomatisnya dibuka langsung klip-klip. Ini bagasi belakang ya. Joknya.
Ana nggon, ana ndok, beras, buah. Wis pokoke mobil mewah mak apike ngene. Kowe nek duwe iki rak mikir ijol neh. Paling penak. Kalahe karo Innova, nek regane ekonomis nek Expander. Monggo Expander Exit manual 2018. Lampune bilet, spiyone nutup dhewe. Monggo dijual khusus kredit 205 juta. Kalau cash 210 juta nego di tempat. Mau sing pengen takok pembeliane bisa cash kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio RS Matic 2019. Warnanya limited edition ya, oranye, jarang ada, platnya K. Ayo monggo, ini jarang ada ya. Iki 6 bulan sekali belum tentu ada, tapi nek tipe agar dinono. Iki RS Matic 2019. Lampune sipit, bokonge semok, wis pokoke lengkap. Apik, istimewa, kunci double. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Mobil apik, langka, jarang ada ya iki jenenge. Kita sepil dalamnya ya, tipe tertinggi wis paling apik-apik. Tapi ora ana sing duwe, jarang iki. Iki jerone apike ngene. Sak bungkuse iki divariasi padha plek lis-lise warna oranye ya. Sapa wingi sing takon, "Mbak, ana RS?" Ya iki pumpung ana lho, Mas. Monggo Mbak Nunung nek dipeseni ora iso jawab, mari ora iso gawe dhewe. Nek ana ndang sacet mara showroom. Penampakan dari tengah ya ini. Oh, mobilnya apik, istimewa, joke resik. Interiornya kalau tipe RS itu warnanya hitam ya teman-teman. Jadi ndak krem, anti rusuh. Monggo. Brio RS. Oh ya iki RS asli. 2019 warnanya oranye. Jadi nek RS iku bedane peleke ya udah 2 warna. Terus ana tambahan body kit. Wis pokoke ganteng. Wanci tipe tertinggi. Monggo sing ngerti ndang mrene. Jarang ada ya. Udah TV. Pokoke tambahan ngene iki ganteng. 160 juta khusus kredit, 165 juta cash nego di tempat. Brio RS Matic 2019. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio manual 2020. Platnya baru, pajak baru. Mata sipit, bokong semok. Ayo sing butuh ayo ndang satset. Rupane ya mentur neh, monyor-monyor kok ginjone Syahrini. Ayo mas-mas, mbak-mbak, Pak Em, ayo supaya nyenengno keluargane. Ayo TKI piye kabare iki lho Mbak Nunung mobile waki plate K, banyak pilihan. Ayo satset. Nah, ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya. Lah di sini itu bisa apa jenenge tanya-tanya nanti lewat WA-nya Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Ini penampakan dalamnya. Udah jokan ya, warnanya merah, setirnya jeruk purut, wis airbag, wis tinggal pakai iki. Mobilnya apik, wis istimewa. Kayak mobil baru ah. Plat anyar, pajak anyar, wis iki hari nggo. Ya longgar. Apik. Brio manual 2020. Ini penampakan dari belakangnya. Full variasi. Plate bulan 11 ya. Wanyur gris. Monggo mae, rak kecewa mak. Ayo sing mobile taune tua-tua dijolno nom iso lho dengan Mbak Nunung. Tapi aja ketuan. Wedi Mbak Nunung. Monggo mae. Buka tiap hari lho ya. Mbak Nunung iki showroom-e di Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Nek ketoke kangelan telepon dipethuk Mbak Nunung. Bagasinya. Ya,
longgar nggo deleh-deleh barang. Monggo. Mbak Nunung iki ana warnane aneh-aneh mau ya. Ana warna oranye ana. Jolemon ana. Sipit. Bokong semok. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Yaris Joker. Warnane ijo lemon, jarang ada, platnya K, tangan pertama. Ayo mas-mas, mbak-mbak, Pak Em, ayo. Saya kepengen nyenengno keluargane, monggo TKI tagare dhewe ayo Pak Guru ya. Monggo sacet yo, ini jarang ada limited edition loh. Nah, wingi saya golek Yaris Joker Matic di iki lho mumpung ngono, monggo teko. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Bisa lewat telepon, DP online juga bisa. Nanti bisa WA 082 225 073658. Yaris Joker Matic 2019 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Ayo Mak, monggo Mak. Lampune Mak celirit full variasi tipe tertinggi iki wis gawan pabrik Mak, Mbak Nunung rak nambahi. Kuncine yo kiles, spione iso nutup dhewe Mak, tombol setir. Pokoknya di sepil dalamnya. Ayo Mas. Apa nih yang? Nah, ini mobilnya. Ya, kilometer rendah. Tipe tertinggi. Kuncinya kiles, PSTV. Ya, istimewa pokoknya. Monggo Mas. Kilometer 40 ribuan. Oh ya, iki apa jenenge? Plafonnya wireng tipe tertinggi iki, airbag kanan kiri. Ayo Mas. Mbak, monggo. Ini bisa cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yaris STRD Sportivo tipe tertinggi ya, kuncinya kiles. Mobilnya wapi yang ini. Jarang ada, udah ada keluar. TRD Sportivo, platnya K. Asli pati tangan pertama. Spion bisa nutup sendiri, wiri tepol, tumpaknya ya enak. Mantep pol, ra ngapusi, Mbak Nunung ini wis jajal. Penambahkan dari belakang. Jono jendit-jendite ya. Monggo. Tutup meneh. Iya. Yaris STRD Sportivo Matic 2019 warnanya hijau lemon. Tipe tertinggi. Wapi ngene apa dora pengen? Monggo harganya khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta nego di tempat. Sing pengen tekon mesti wis hafal nomor Mbak Nunung. Baleni neh 082 225 073658. Monggo Mak dilarisi matur suwun.